Ndi Mas? Nguwaosi basa sastra niki mun wingi pun dipun kupas kalih Mbah No. Damang tumrap tegesing tembung damang. Damang napa niku? Napa? Paham, ngerti nggih, damang. Ampun ngendika ingkang boten mudeng. Nggih, ampun ngendika ketoke tenanan nang jebul ora mudeng, ora cocok. Kaya ngoten niku nggih, Mbah Suminah sampun kalaksanan dipun seda. Ampun. Sampun murut ing kasedan jati. Nah, napa nika? Gawe sengkalan kangge napa nyebat dinten nggih. Ampun apa nika? Anggenipun kapundhut kaleres ing ari pinilih somo manis. Somo manis napa? Leres mboten nika? Anggenipun murut ing kasedan jati wonten ing ari pinilih somo manis. Leres mboten? Apik nggih? Apik ning salah niku. Mosok kok mau mati iso milih dina. Nggih? Nah, pambiwara kudu pirsa. Anggenipun murut ing kasedan jati kalau sing ari pinesti dipun nyebut. Ari pinesti. Somo manis. Sedaya kaping gangsal 11 Februari warsa 2026. Wonten ing Griya Sakit Suwondo PKS. Ngoten nggih. Nggih. Ampun ari pinilih. Nek ari pinilih kangge manten, tetakan. Nek kanggo keseripan ari pinesti, kepastian. Nggih, awit wonten ing Lumahing Bawana menika mboten wonten ingkang tanpa winates, sedaya wonten watesipun. Nah, bali ini apa niku? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un kalau wau. Pirsa tegesipun nggih, ning dipun pilihaken tembung ingkang napa niku? Ingkang sae. Nika nggih. Damang tumrap tegesing tembung, pamiling tembung utawi bedahan ingkang badhe pun lesanaken kedah dipun mangertosi werdining tembung dipun rakit dados ukara kanthi tinata trep tatanan basa parama sastra satemah mawujudaken pamicaran kanthi tetembungan ingkang maton pas leres dapukanipun basa. Dipun imut-imut unggah-ungguh ampun dipun napa nika? Dipun sepelekaken dapukaning ukara dipun serat dipun cobi gladen ngantos trep mapan kapara apal. Ngoten niku biasanipun nembe nyondro ngeten wonten sing jahil kok ngguri. Pak, mobil K443 kata napa mikir, Pak. Pak. Bingung-bingung ngoten niku. Menika waranipun sasamunipun Sang Pamanten kakung putri. Jumenengah benajeng sigra samya hambalang gantal-gantal. Pak. Kulo gregeten niku. Mila ingkang sae pambiwara menika wonten paraga bantu. Mung arep noleh kon ngendhekon dhisik nyarno tamune mau Pak Dene arep kundur montore gedang-gedangan mobil katana. Kita nalar mboten nika? Nalar mboten nika? Mboten nalar. Sekedap Pak. Ngoten. Mas iki salah kundur kok Mas. Dawil remawan. Nggih. Ngoten nggih. Ora usah dilawan. Sekedap wonten apa Bapak? Oh, mobilipun dipun dagdangi. Mangke nggih Pak nggih. Mboten usah ngoten. Wong panjenengan rawuh nika kedah swasana nyengsemaken kok malah tukaran dituduh-tuduhke. Pati ya ngoten nggih. Ampun. Nika nggih. Unggah-ungguh tetep dipun. Nggih Pak, rantos. Nek ngendika ampun teng mriki, nggih Pak. Rantos sekedap mboten perlu. Ngaten nggih? Ngaten. Menawi ngendika ingkang wonten mriki nika ingkang mirengaken tiyang kathah kedah dipun tembu. Aja nganti ana napa nika sing digedhingi ketok jenengan mriki. Alah larene nek kala apa. Napa nika mboten dipun renggep anggenipun ngendika.
Ngaten nggih. Pramila samenika sasemene benajeng pramila alah wong kok teko kok apa neh. Gremeng kok dilebokno kene. Nggih. Nika nggih pun pindhahaken. Nika monggo kanggo dapukan ukara kapora apal. Ambak-ambak menika napa nika? Pak Pras wingi nggih wonten ingkang ngendika. Mangke badhe kula aturi wonten kapanatacaran. Nek pas wonten klorot pisang ana lamaran ana pisange meneh. Lho iku le nglantarke pripun? Wonten ingkang ngaten wingi nggih. Nek Pak Pras nggih mboten nyontoni. Mboten maringi catatan niku sing maringi catatan mangke saking kula. Ning dereng dumugi titi wancinipun. Nggih nika. Gedang nika nek dipun oceki kanthi nalar. Nalar nggih, ampun klenik nggih. Sajen pisang menika rikala diunguni malah ning ngene sing klenik ampun permadani nalar. Di logika. Nggih. Nek sing logika mawon, sing ora nalar mun kersanipun urusane ngrika. Pisang saking tembung palubining gesang. Menika satunggaling gedang panggegadang. Nggih, panggegadang mugia calon pengantin putri, calon pengantin sageta nulat kadidene tuwan pisang. Pisang menika saged gesang ing sadengah papan wit saking pucuk ing Parden. Oh, sayang nggih. Gesang wonten ing gunung, wonten ing ngareh, wonten ing pantai, ngoten elek nggih. Wiwit saking pucuk ing Parden ngantos dumugi ning gisi ing samudra menika saged gesang. Pramila mengko puji donga mugi panganten malih ing mangkenipun saged gampil srawung mboten tebih saking cecengilan ora dikucilkan. Ngoten nggih. Cengil. Tengil dhewe ning cecengilan. Nggih. Nika. Nah, pisang nggih wonten malih. Nika napa niku? Tuntut ingkang pindha jantung. Napa tuntut niku? Pisang sak tuntutipun nggih. Lah menika ugi nggambaraken bilih kekudangan. Mugi penganten saged nulat werdi kang sinandi wonten ing tuwan pisang. Pisang menika mboten badhe surut saderengipun. Wah, nek nggih. Saderengipun napa nika? Saderengipun ngasilaken woh tawi pisangipun menika. Ngoten nggih. Tuwan nika pindhane, ora duwe ana bebasan apa pindhan ditokke. Pindhane. Tiyang ingkang lumampah ing laku jantraning manungsa. Nah, laku jantraning manungsa menika mboten badhe gampil surut kasemya ing pacoban saderengipun ngasilaken pakaryan. Kedah jiwa tetek tangguh tanggon prapteng ngendhon. Cetha niku, tetek tangguh prapteng ngendhon. Awan nggih. Kedah tansah tetek tangguh tanggon prapteng ngendhon. Prakten prapto tekan nggone ngendhon-ngendhon itu tujuan niku nggih. Ora gampang miur kasempyok, ora gampang dipengaruhi. Tatak tangguh tanggon prapteng ngendhon. Nah, ada apik ngoten niku, kudan niku. Ampun didamel klenik. Pisang menika menawi saking dawuhipun mbah-mbah kula rumiyin. Menika remenanipun bangsa demit ingkang sae watakipun. Aja dienggo ning klenik. Nek sing kono do klenik permadani ampun. Nggih, menika mujudaken basa sandi, basa sinandi, basa isyarat. Nggih, basa isyarat nggih. Pirsa basa isyarat nggih? Mlebu mrono oleh ana godhong apa-apa, godhong alang-alang. Nggih, nek sing mboten mudeng nggih disamponi. Dibuaki iki lampune arang ngene. Nah, menika anggenipun panjenengan napa nggih ngronce tetembungan menika mujudaken godhong apa-apa, godhong alang-alang. Mengku werdi kang sinandi
Mugi lampahing damel menika tansah napa nika tinebena saking sambikala menapa-menapa mboten nyandung alangan setunggal menapa alang-alang apa-apa. Ngoten nggih nika. Nggih. Tumpeng yen mboten sajen niku. Ampun diterjemahke sajen. Tumpeng menawi dipun pirsani wangunipun kadidene asta ingkang nembe manembah. Menika pitutur luhur mugi jejering tiang gesang tansah nengenaken manembah ing arsa dalem Gusti ingkang Maha Nasa, Maha Mirah. Tumpeng kadamel saking sekul petak. Wangunipun lancip jembar ngandhap lancip manginggil. Nah, iku diterjemahke ngoten niku. Terjemahke. Ngoten nggih? Ngoten. Ingkang werdi sinandinipun menika gelaring kapribaden. Nggih. Wong sing apik-apik iku, sing ampuh apa sing pangkate dhuwur, apa sing pinter, apa Pak Kiai, iku jumlahe karo sing rakyat biasa. Ngoten nggih nek digancarke. Niku tetep akeh sing sithik apa sing sithik iki Mas sing pinter. Lah iku gegayuhan niku. Berarti anggenipun gadah gegayuhan, kenapa kok wangune digawe jembar? Kenapa kok jembar ngisor mboten diwalik ngeten malah apik? Napa niku? Lho saged, lah dicagaki dak saged ben ngene. Lah kenging napa? Menika ugi mujud kagem gayuh gegayuhan kedah boten gampil miyur kasempyok ing pacoban. Ngoten nggih? Ngoten-ngoten dinapa dipun nalar piyambak, dipun nalar. Nggih. Sak menika menapa wonten ngaten nika? Basa-basa sing modern sami wonten ing perapatan KSH menika nggih wonten nika. Niku wonten lampu abang, ijo, kuning. Lho nek lampune ijo nek montor do mlaku, abang nek mandeg. Niku nggih wonten bahasane, basa sing sinandi niku. Pirsa nggih? Pirsa nggih? Dados wonten werdi kang sinandi. Werdi kang sinandi utawa filosofi. Nika kula nembe icip-icip sepisan pepanggihan menika ingkang baken panjenengan le ngendika. Nah kaya nika wosing sedya panjenengan ngendika iku cetha. Wonten poweripun. Pirsa power? Pirsa power. Nek mboten wonten poweripun nggih awon. Mboten awon. Nggih. Kacar kucur katindakaken. Pramila kawistara. Nah, ngeget-ngeget apa ning lagune apik. Kawistara disang pamanten kakung nggenya ngasta. Kebo Gunakaya. Iku jenenge kebo niki. Jenenge kebo. Kebo Gunakaya. Isi beras kapuranta. Beras kapuranta iki napa? Napa niku? Kapuranta iki napa niku? Kapuranta niku kuning, beras kuning. Kapuranta. Aku gene omong ngono ya kok ora mudeng ya, beras kuning. Nggih. Beras kapuranta. Nggih, sekar. Staman datan kantun arupi arta. Dere kawak, kacang kawak, sadaya kasuntak telas. Tinadan. Lah sindur napa sindur? Pirsa sindur? Jarit. Nah niku jenenge kacu Gumbaya. Sing diasta panganten kakung jenenge napa niku mau? Kebo Gunakaya. Sing dienggo nadhahi jenenge napa? Kacu Gumbaya. Nah, ngoten nggih. Le nyandra mangke kula aturi conto kuwathah sanget. Namung kedah saged empan papan. Aja dikabehke, nek dikabehke malah mangke nggih. Napa nika? Perang kalian Pambiu Pangedi Busana. Bu, sesek Bu, isih setengah lampir Bu. Nerangke beras kuning. Kuning menika warna ingkang nyengsemaken. Supados mangke pangamtenipun sekarem ing kaendahan. Pramila saking menika, ngosek Bu. Jangkih kok boten saged. Nah, kita dipun jumbuhaken. Ngaten nggih? Pirsa nggih? Nah, ngoten niku nek mboten mawi gladen
dipun renggep, dipun kuwaosi. Ya angel. Malah mila mangke kedah napa nika? Nyawisaken tembung-tembung ingkang nek tak ndekno tekan kene iku pantes. Nek urung pantes tak tambah neh. Kadidene napa niku? Ngunjuk toya wening niku nggih perias wonten ing cepet wonten ingkang dangu. Suwine ora karo-karuan. Nganti meniren ora barbar. Nggih. Toya ngunjuk toya wening. Mugia tansah linambaran weninging tirta kawicaksanan satemah tansah semilak padang tinebihna saking reweting dedalan. Urung rampung. Tambah malih toya wening satuhu toya ingkang menep mengurdi kang sinandi pitutur luhur mliginipun tumrap risang panganten. Mugia tansah saged menepaken kalbu. Liripun, liripun sabarang pakaryan perlu kalimbang-limbang satemah kamulyan kang bakal kasandang. Lurung meneh jaku piye re? Tambahi malih ngoten nggih. Nika nggih. Nah nika. Nggih. Siji urung ngapal kok urung-urung. Nah sing paling aman pripun? Salajengipun ngunjuk tirta wening. Wis barke wae. Salajengipun nun sewu dereng. Elek panata cara ngoten niku. Ateges mboten napa niku? Mboten pirsa renggeping wicara. Ha nggih. Nggih. Saking buku trima mangke malah kuwathah malih menika mangke. Saged dipun pendet ya dipun ampun utuhan ngoten menawi maraga ampun ngasta buku. Nggih. Ampun ngasta buku dirancang. Saora-orane saben titik temu niku napa niki laminipun sak dangunipun tukang potret. Nggih. Kados balang gantal. Ngoten nek panjenengan ngangge buku sing teko toko nggih mboten tutuk niku. Oh mangkaten tok kok. Nika sing ngabani tukang potret. 1 2 3. Ya, tek ora ampung langsung salaman kok. Panjenengan dereng wondene sedah matumorosi leripun kono wis ngidak tigan kok dadak kala wau terus wau kala wau ugi wonten kacar kucur ingkang cetosipun kono wis sungkem kala wau terus ampun nggih dipun renggep ditateti aku tak gawe kalimat sing dawa nek kanggo ngadepi periyas sing suwi nek ndang rampung tak pedhot tekan kene wis pantes. Nggih, medhote nggih ngantos napa niku ngantos ingkang seketa dipun pirengaken. Nggih. Panganten kalajengaken ngunjuk tirta wening kono wis ngadeg. Lan salajengipun wis sungkem. Nah, leng ngakiri napa nggih ingkang dijebokke napa niku dipun pilihaken. Nggih, renggeping bicara namung menika gampil nggih. Cetha jelas. Mboten apa niku mboten klenik. Nggih mboten klenik. Ngaten nggih? Mboten klenik. Saestu ampun klenik. Kembang niku nggih gegambaran napa niku? Kembang niku gegambaran kabingahan utawi kagambaran pakurmatan dumateng sok sinten ingkang pantes dipun hormati. Lho nek kembange nganten niku ya wis ditentokke saking budaya niku telu niku mawar, melati, kantil. Mawar kalamun to winawar ing tembung manis lumantar kedaling lati. Kitansahku mantil kandil ing netra rumasuk untuk salebeting nala. Nggih. Ngaten nggih nika. Mila menawi panjenengan ngantos dumugi sak mangke menika dereng mudeng ampun alit ing manah. Wekdalipun tasih wonten mangke tasih wonten ingkang sae nika Dwija Permadani menika. Napa niki Mbah? Open house nggih Mbah. Tinar buka. Oh nggih, tasih dangu ya wekdalipun nggih. Napa? Oh, tasih setengah jam. Nggih. Oh, wonten ingkang badhe paring pandangan monggo. Babakan anu niki regeping wicara monggo. Wonten?
Anten nggih. Dereng nggih. Tak senengi ngeten iki. Siswa ingkang sae menika mlebet kori, mlebet lawang itu lho, tek. Sing ditakono mengko acarane apa wae. Mboten. Iki kok mulai jam pira? Lah kek ngene tok lho. Iki kok mulai jam pira? Neng nggih nyenengke niku lho. Mlebet ning ngene napa nika? Tatanan renggeping wicara. Dadi mlebu plek iki kok jam pira? Wis disiapke niku. Ngaten nggih? Kula lajengaken. Ya. Jeng. Kula kinten meka kok sampun cetha niku nggih. Intine napa niku? Cetha, jelas, tinemu, nalar. Nggih. Pambiwara aja malah meden-medeni. Menika wonten kembar mayang ning ketelingsut neduka mangke wonten kedadosan menapa sak samunipun palakrama. Ampun. Klenik niku. Malah meden-medeni. Nggih. Nggih, menika nggih. Korik kari, mongko korik kondang niku muga nimbal-nimbal. Niku nek pinanggih kula wonten Margayasa, niku kemawon saged damel swasana jenjem lerem. Korik niku ingkang sae tata cara ingkang napa niku? Tengah-tengahan napa pungkasan napa nginggil piyambak? Nginggil. Lah dinteni ora teka-teka. Acarane kon ngundur. Diundur lah ya ora tau wis ngenteni acara sing ning kono nimbal. Korik kondang. Ngaten. Nah lajeng nggih napa rembakan kalian keluarga. Ngeten mawon nggih. Nika korikipun dipun damel sak rawuhipun pripun? Ampun. Nggih mboten etis. Ngaten nggih, mboten etis ngaten ngendikanipun. Lah terus pun nggih dipun tenggo. Lah niku tamunipun cara wong ngrentosi niku tak kula nggih ngaten, suara terbanyak iki tamu kula ngaten. Mboten tenggo sekedap. Sekedap niki mboten sekedap sak wen-wen mboten teko-teko. Nah, kula lajeng napa niku? Nyanyi nganti meniren sing penyanyine niku. Nggih. Mboten anu ruwin nyanyinipun napa niku? Terbangan napa terbangan nggih nika. Lajeng kula ngeten. Ngaten iki mawon mangke sak rawuhipun rawuh. Awit menapa? Ngaten nggih. Awit menapa? Swanten kumandanging ayat suci Al-Qur'an menika dipun pirengaken ing wanci menapa kemawon, ing swasana menapa kemawon pantes. Lha ngaten. Nggih, buktine napa? Wong kesusahan nggih di wacake kumandang wahyu ilahi. Mantu nggih di wacake. Ngaten nggih nika. Lajeng dangu-dangu kersa. Nggih sampun lha mangke tak mboten sekeca niku. Mboten napa-napa, mangke kula ingkang matur. Nah, nek pun ngaten niki nggih, sak wonten bahasa sing interaktif. Sebab basa niku nek dipilihke ingkang kedah saged njumbahaken swasana. Nggih. Pamane dipun napa napa dipun aturaken dipun pilihaken basa ingkang sae. Yektosipun tata cara menika sampun mundur sawetawis wekdal. Awit wonten ingkang dipun rantos inggih menika ingkang minangka juru pamaos ayat suci Al-Qur'anul Karim. Rening saking menika njumbuhaken kalodhangan. Ngoten ora mudeng. Wong wis do gregeten iki wau, suwene ra diwiti-witi niku. Ora mudeng. Nah, nggih kersanipun panatacara ngendika ingkang napa matur ingkang apik. Pramila saya menika nyuwun palilah saking handika sedaya kados pundi upamaya mangki kumandangi wahyu ilahi dipun ladosaken sadumuginipun wonten ing dalem payuhan menika. Kados pundi dumateng para rawuh sedaya ingkang minulya ora mudeng. Didunke Bapak Ibu sekalian ingkang kori menika dereng rawuh. Raning tasih maraga wonten ing panggenan, boten tlatah panggenan sanes. Menika badhe kula wiwiti mangke sak dumuginipun mriki ingkang kori tetep badhe kula aturi wekdal. Menawi ngoten pripun Bapak, Ibu? Nah, nggih. Ngono kuwi. Nggih, monggo sae niku.
Pripun Bapak? Monggo kula nderek sing bisane kula nderek mawon. Nah, iku sing wong pati sing ora sepele mau. Lah pripun Bapak? Karepem mah. Nggih, saestu niku wonten margayasa rumiyin. Nah, telu tenan lho ngantos badhe rampung nembe rawuh. Niku pripun niku? Nggih tetep diacarani wong niku bayarane kira-kira nggih wong kondang niku. Nggih. Nggih. Yektosipun tata cara menika sampun jangkep namung tasih wonten setunggal. Alhamdulillah menika ingkang kori sampun rawuh. Mila kasuwun para tamu kersa jenjem Dharma Satawis nderekaken kumandangi wahyu ilahi. Awit ingkang badhe kapiringaken menika wahyu sejati sang ngarsa dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo kersa jenjem satawis. Ngono ku ya ora sing mudeng. Ayo anu Pakde kudu persiapan do ngadeg niku. Bapak Ibu menika korikipun sampun rawuh. Dipun aturi wekdal menapa mboten nek kula nggih saenipun tetep dipun aturi wekdal kesanipun ngumandangkan wahyu ilahi. Habis sinten kemawon ingkang kersa midhangetaken kumandange wahyu ilahi wawasan ayat suci Al-Qur'anul Karim badhe pikantuk ganjaran. Yen kersa pikantuk ganjaran Bu, Pak, purun nggih lenggah rumiyin. Basane biasa. Sing basa iku mau didono. Tawa-tawa dahar nggih ngoten. Lha kumpul bujana Ndrawina niku tamu nggih mboten mesti mudeng. Nggih. Atur weninga niku ora mudeng. Weninga ku apa ta? Nggih. Ngaturi pirsa dumateng sangya para tamu kakung miwah putri ingkang saduhuluring budi. Ren ingkang hamogati sampun keparing nyawigaken pasugatan wujud prasmanan. Pramila rening rawuh panjenengan sampun dipun daku minangka dadya keluarga piyambak supados ketingal nyeduluraken. Mila anggenipun anggedapi dedaharan kanthi mundhut piyambak-piyambak. Monggo saged jengkar saking palenggan tumuju wonten sasana langan bugan nggih. Langan bugan niku tata dahar saperlu dahar siang sesarengan. Ngono ku ya ora sing ngruntek blas niku. Blas ora meneng ae. Iki acarane dak wis bar iki. Ijabe dak wis bar iki. Ngono takokane ngono tok mau niku sing diapalin tamu niku. Monggo menika kula dherekaken jengkar saking palenggan tumuju wonten ing sasana langan bugan Kembul Bujana Ndrawina. Monggo. Ora ana sing ngruntek. Didonke ngomong ing sasana dipilihke, milih tembung malih. Monggo Bapak Ibu kersa dahar mapanipun wonten iring tengen menika dalem. Ulung nuju ana sing moh meneh. Hadirin yang kami hormati, makan siang telah dibuka, ada catering, ada 4 lapak yang dibuka. Disilakan untuk menikmati hidangan, mengambil sendiri-sendiri. Ayo duk mangan ya, tekan mangan lho, kayak ngono. Lah jenengan ngeyel pripun niku? Nah, pambiwara kedah saged jumbuhaken swasana. Korik teko nggih ora disengeni pambiwara kok ngatur kok mbiwarakaken kok. Nggih. Ampun malah dipun centula. Nuwun sewu para tamu menika ingkang panjenengan rantos sampun rawuh. Nek gandeng menika panjenengan sampun sayang miringaken nggih monggo kondur nggih monggo. Monggo. Kula nggih derek mangkel niku wau niku. Nah. Pareng mboten pambiwara ngoten ya? Mboten pareng. Napa? Nah. Wonten niku. Lajeng napa nika? Menawi badhe napa nika? Wekdal ingkang mboten kelantur. Nggih dipun panggih ingkang sae. Yi mangke panjenengan ingkang maida kasana. Nggih. Wekdalipun mangke pinten piye? Alah, 5 menit wis cukup lah. Ngampun ae. Niku mangke nggih upami sejam pripun. Nek ditenani ya malah kene sing anu ya. Ora nganti sak jam. Pinten Yi? 20 menit wis cukup iki sae nggih. Nah.
Mboten usah napa niku? Didukani wonten nginggil. Tata cara salajengipun pitutur luhur kagem sangu nggih lelumban wonten madyaning beberan agung risang pangamten sarimpit. Badhe nampi peparing maida kasanah pitutur luhur ingkang dipun tindakaken dening Rama Kiai Abdul Hadi. 7 menit. Monggo yi. 7 menit tenan, malah nek perlu malah 2 menit. Nah, dasare malah napa sikep niku mboten anuroga, mboten nglenggahi unggah-ungguh. 7 menit monggo yi. Wah. Malah ngoso. Ya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dosa malah. Nggih, nggih. Kedah njumbuhaken swasana.